Awit saka wangsit kang ulun tampa saka Sang Hyang Jagat Giripati Lamanta. Sirnane Nalendra Yaksa sak pepatihe ya mung saka jejabang ingkang maksih abang yaiku Tetuka. Mula Lilanana tak pondhonge anakmu kinarya jagoning dewa mungsa sekipu. Anakku sing ya. Arimbi nyata sira putri Linuwe. Ora mekal jer sira iku turasing Prabu Trembaka. Nadyan to buta parandene, ora buteng butangan yaya nanging wis nampa Sri Nugraha saka Sang Prabu Pandhu Dewanata. Teken kasucen pepayung Budi Rahayu. Mula lilaning atimu menyang anakmu Jabang Tetuka. Iki dadi asrana pepadhanging jagat Yarimbi. Ngaturaken panuwun kula namung saged memuji mugi-mugi anak kula jaya manggih mulya pukulun. Wonten menapa pukulun? Aja rumangsa menang kowe. Menika menapa iki Jabang bayi? Jabang Tetuka. Anaking Werkudara lan Dewi Arimbi. Keparengipun aku ngedekake sayembara. Sayembara menapa? Kowe bisa mateni bayi iki. Dewa rumangsa kalah, boyongan Supraba. Wah, mung dadi slilit. Wah, pancen kowe ngajak gojek Bathara Narada. Bayi urung ilang pupuk bawange. Ditohke ning pabaratan. Tak caplok mangsa malanga ning gurungku. Iwake ulen. Ini ngomong dipangan karo gedang enak.
Ah. Wong ngene kok sing entuk pangan kok ngene aku. Ah, lewek. Rasa tawa. Wong ngene iki panganan apa ya? Iki bayi-bayi apa? Wah, untuku arep coplok. Kaya mangan watu hitam atos. Kowe dudu bayi lumrah Dewa Narada. Dewa tetep tak anggap kalah. Mergo aku mungsuh bayi iki. Yen aku menang ora kondang lan nek kalah wirang ora sudi. Nek kalah. Kipu. Aja mutung telono dhisik. Pandhita karya wangsit mindha kumbang ajabing tawan. Susuh angin ngending gone myang galing kangkung. Empu Rama Yadi. Kula wonten pangandika ngadhawuh Pukulun. Sira iku pandhening dewa. Kelawan anakmu Bathara Anggajali. Inggih. Kulina mandhe gegaman ana ing awang-awang. Lan ana ing tengah-tengahing segara. Inggih. Apa gaman sing wis mbok gawe? Inggih, keris ingkang mawi pamor panah tumbak candrasa gada inten. Sarta gaman ingkang saged ngupaya mengsahipun sarana lampah seluman. Becik temen? Inggih. Yen ngono aku njaluk tulung karo kowe. Menapa Pukulun? Mara gage. Jabang Tetuka anak ing Bimasena iki didadekake jagone dewa nanging sekipu moh tanding kelawan bayi ing Jabang. Jedinen piye reka dayamu supaya bocah iki bisa widagda sembada atos njaba jerone? Ih, ngestaken dawuh Pukulun. Nanging kula nyuwun gungan dhateng dewa. Dewa sapa? Sedaya para Jawata lan prajurit Durandara. Mbok aturi apa? Supados tumuju wonten kawah Candradimuka. Lho, karepmu? Lare menika badhe kula cemplungaken kawah, kula jedhi, kula jer. Wonten genining Yomani para dewa supados nyemplungaken pusaka kadewan. Sedaya warnining pusaka kula aturi nglempakaken kacemplungaken kajer dados tunggal kaliyan lare menika. Wah dalah. Ora teka pati, mboten Pukulun. Kinten kula ing benjangipun badhe saged sentosa dada baunipun. Bagus, tindakno Ramayadi.
Gumledhek gumuruh suarane. Jembar hangilak-ilak isine mung geni lan ndut panas. Nenggih menika kawah candra dimuka. Geni kamurkan, geni angkara, geni kamelian. Genining titah kan apus krama, geni kadurakan. Sedaya wis ngumpul dadi siji. Mila yen titah den jegorake kawah mesti lebur dadi awu. Panase pitung geni marca padha. Endut campur watu murup mengangah hanyembur mumpal-mumpal. Watu mangalat-alat nyiwa nengen handilat panase kepati. Tuan sembah nireng ulun kapur barisan murbengrat oh ilaheng awit namastu namasidan sekaring bawana langgeng nuwun mangketa Kakang Narada punapa Adi ulun rumaos bombong miwah bingah labet saking pakartinipun Empu Ramayadi anggenipun sampun hamangun jabang tetuka ingkang wujud salira gagah prakoso godhek wok simbar jojo inggih Yai. Sareng sampun kedayan latuning yomani miwah gamaning para dewa ingkang sampun lineber dados ajuga. Nyata wegik waskita ngesti Empu Ramayadi nyatanipun lare menika dados diwasa kados dipun dusi dening toya gigi. Nuringgih Kakang. Mugi sineksen ing dewa ingkang murba bawana.
Lare menika badhe ulun paringi tetenger Raden Gatotkaca, Kakang. Direkata sang Gatotkaca kinen mapak arka suta tekabira Kresna parta manahar muji saktinira. Oh ya talah cunduk sanget tadi menapa ugi rinilan rakantong sidik mangudal-udal paring pusaka nami ugi. Nggih sumangga Kakang. Kula ugi paring tetenger dhateng lare menika nami pun Suryanrada. Nggih kejawi menika ugi ulun badhe mundhut putra Andanu. Kula paringi tetenger Guru Handaya. Ugi Kaca Negara. Ugi Raden Inten Simbarjo. Ugi Raden Guritna. Kakang Narada. Wah, prayogi menika. Empu Ramayadi kula wonten dawuh. Kowe kok dadi pinter men. Ulun keparengake uga maringi pusaka nama merga sira uga ingkang ngejar bayi Jabang Tetuka dadi dewasa iki. Nggih. Menawi kula paring tetenger Raden Sena putra kemawon. Lha kok Sena putra? Awit menika atmajanipun Raden Sena. Utawi Raden Arimbiatmaja, atmajanipun Dewi Arimbi. Ah, becik. Ora. Lah kok bisa kaya mengkene iki kepiye? Mula bukane kepiye? Dewa mbok kongkon nyemplungake gegaman menyang kawah. Banjur mbok jer dadi siji, dadine kok kaya mengkene. Apa to, Pak? Nggih. Ngaturi kawuningan pukulun. Mila menika dados satriya sentosa sabab ototipun menika kawat. Balungipun menika wesi, kulitipun tembaga, sirahipun klonthongan waja. Mripatipun Suryakanta, kupingipun cethok, irungipun pangot, brengosipun bendrat. Lambenipun silet, untunipun tatah, gulu bumbung kuningan. Dada blebekan waja, tangan pedhang epek-epek cakra driji gunting weteng drim. Bokongipun wajan, anunipun ceret. Anu ki apa? Ih. Lajeng pupunipun menika plumpung wesi. Garis menika linggis, dlamakanipun pacul tungkakipun pethel. Getihipun Gatotkaca menika bubur prunggu. Keringetipun kecap, uyuhipun larutan penyegar. Ora kowe kok guyon. Mboten gegujengan pukulun, nyata lari menika sentosa. Kakang Narada. Bathara Narada ingkang wis nate ngejawantah ing Marcapada paring dedana marang titah yekti ana gunane nyatane bisa magas pusre punang jabang bayi satemah saiki bisa dadi jagoning dewa wis dewasa malah. Inggih pukulun Kakang ulun badhe paring dawuh dhateng satriya menika kadipundi Adi Gatotkaca kula wonten dawuh paduka menika sinten? Ulun dewataning para dewa, Bathara Guru ya Jagatnata ya Giripati. Kula ngaturaken panuwun sarta ngaturaken pangabekti pukulun. Iya ya ulun tampa. Sira ulun payungi nggih Gatotkaca. Nggih bekti kula. Ulun Bathara Narada, ulun Bathara Empu Ramayadi. Nggih bekti kula pukulun. Iya ya Gatotkaca tak tampa. Gatotkaca kula wonten dawuh. Sira tak kudang dadiya satriya sejati. Liripun kados pundi?
Ingkang aran satriya sejatiku manungsa ingkang wis bisa manunggalake jagat telu yaiku raga jiwa lan sukma. Satriya saiku siji, triku telu yaiku jagat mula. Sapa wae ingkang kuwawa manunggalake raga jiwa lan sukmane katitik saka larasing pangesti pangucap lan tumindake ya jalma manungsa kang kaya mengkono mau ingkang bisa sinebut satriya sejati. Krana lati lan pakartine bisa nyawiji. Mula kang saka iku sira tak kekudang tetepa dadi mustikaning para satriya. Aduh, ngaturaken panuwun pukulun. Kejaba saka iku kita ulun dadekake jago. Mungsuwa Patih Sekipu lan Prabu Pracona nanging bakal ulun trapi busana utawa kawaca saka ing kadewan iku wujuding nugraha. Sepisan caping Basunanda kuasane yen ta ana udan ora kudanan, yen ana panas datan kepanasen. Makaten. Kapindhone Kotang Antrakusuma ingkang ulun trapake sakjroning kulit sak njabaning daging. Kuasane bisa miber tanpa suwiwi, mencolot tanpa sutang. Banjur ingkang angka 3 ya kang wekasan kasut padha kacerma tegese srandal. Ingkang dumadi saka walulang nanging ora sak lulanga. Walungsunganing Bathara Antaboga. Dayane yen to sira ngambah Jumantara ngungkuli pendhita tapa. Sayekti sira ora bakal kena walat tawa tawi tawar. Mara gagestinen Gatotkaca. Ngaturaken panuwun pukulun. Iya. Kejaba saka iku tumuli ulun pengestoni titi mangsa iki. Singkirna angkara ing kayangan Patih Sekipu lan Prabu Pracona ulun bang. Lamun to sira bisa ngentasi karya ora ketang mung sak umuring jagung. Sira bakal ulun wiwaha madeg Narpati ana ing Sela Kandha Waru Binangun. Ngaturaken panuwun pukulun. Yang Pantara Ratri namung cipta ulun laku utama
Wah, kaya manuk. Kowe menungsa lumrah bisa ngambang langit. Sapa? Gatotkaca. Ya Raden Tetuka. Kowe yen ngono jagone dewa. Ya, wah aku sekipu. Hai. Wah. Yeah. Wah. Wah. Hop! Ah! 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 Bah! Bahaya! Bahaya! Wah! Woi! Wah! Wah! Ah! Wah! Wah! Bahaya! Wah! Oh! Wah! Wah!
Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta gumlethak pedhot gulune den untir ngamuk punggung Prabu Pracana kowe mateni Patih Kun Gatotkaca ya teduka Prabu Pracana Dewa gaglak nggon Jinandak wantun krida Sang Gatotkaca mangap-mangap tutuke Prabu Pracana den bethot pejot ilate muncar ludira analang dadilan patine Anggung kawuryan Rara Singreh Sang Nahengkung ing kastan kapadaning sih
Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung Hong ilahing awit namastu namasidam Kakang Rada punapi adi nyata wegik kandel kulitipun atos bebalungipun Sumbaga Wiratama pun Gatotkaca pantes tinulat lan Sinudarsana Kakang. Iye. Lajeng marang Paduka Adi, Gatotkaca kula wonten dawuh Bu Kulun. Wiwit titi mangsa iki tindakna dharma sak gedhe-gedhene tumraping bawana. Nyata ulun gedhe pangarep-arepku marang nom-noman kang kaya sira. Awit ing jana loka titi mangsa iki persasat tunggak jarak merajak tunggak jati mati tegese sing ala pirang-pirang sing apik lan sing becik mung kari arang-arang tindakna pangestining kasatriyanmu aja kongsi gawe kusut asmaning para satriya jinandhi dawuh Paduka Pukulun.